yusra li sadri wa yusra li amri wa ahlul uqdata min lisani yabbahu qawli. Allahumma yasir lana wa la tuasir alayna birahmatika ya rahmar rahimin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafana bih wa biulumi bidarin. Syurutus sholati utawi iki iku pira-pira syarat sholat. Yushtaratu li wujubis sholati den syaratakan. Li wujubis sholati kedua kewajiban sholat. Kedua wajib sholat dan syaratakan al-islamu apa siji Islam. Fala tajibus sholatu alal kafiril asliyi. Mangka ora wajib as-sholatu apa sholat. Alal kafiri al-asliyi ingatase kafir kang bangsa asal. Wala yajibu alaihi qada'uha idza aslama. Lan ora wajib alaihi ingatase kafir asli qada'uha apa ngodoni nene salat idza aslama tatkala manjing Islam ya kafir asli. Wal bulugulan kaping do syarat wajib sholat kudu balik. Bala tajibus sholat wa'ala sobiyin wa sobiyatin. Mangkara wajib apa sholat ingatase bocah lanang kilik lan bocah wadon kilik. Walakin yu'marani biha ba'da sab'i sinina. Lan tetapi nega yuk maroni dan perintai gaya sobiyin sobiyah biha kelawan as-salat ba'da sab'i sinina ing dalam suise pitung tahun. Wa yudrobani ala tarkiha lan yudrobani bakal den pukul igaya si den sabet igaya sabi sobiyin lan sobiya ala tarkiha ingatase ninggal salat bada kamali asyri sini naing dalam suise sempurnane umur 10 tahun. Al-aqlu syarat wajib sholat nomor telu yaiku akal. Al-aqlu apa akal? Dua akal. Fala tajibu alal majnuni wal mugma alaih wasakrat. Mangkara wajib ya sholat ingatase uang edan. Wal mugma alaih lan uang ayan. Wal mugma alaih lan uang ayan. Wasakran dan wong linglung, wong ayan, wong apa? Wis linglung, wis pikun, wasakran lan wong mabok. Al khulusu minal haidi wan nifasi lan disyaratakan wajib salat. Al khulusu nomor 4 teh bersih minal haidi wan nifasi saking haid lan nifas. Fala tajibu ala haidin wa nufasa'a. Mangkara wajib ia sholat ingatase wadon lagi haid lan wadon lagi nifas. Wala qada'a alaihima lan oranana qada' iku mawujud alaihima ingatase karone haid lan nufasa. Wa bulughu da'watin nabi lan syarat diwajibakan salat nomor 5. Bulughu da'watin nabi tumekane pengajake kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Bala tajibu mangkora wajib ya salat alaman lam tablughu ad-da'watu ingatase wong kang ora
tablug ora tu Mekah iga hu ing siwang ad-da'watu apa pengajak syariat Kanjeng Nabi. Wujub wujudu sam'i disaratakan wajib salat sing nomor pira? 6. Wujudu sam'i apa? Anane iga sam'i anane panca indra pendengar awil basari atawa panca indra penglihat wala tajibu mangkora wajib ia sholat ala mayyab kiduhuma ingata sewong kang sepi ia siwong huma ingkarone panca indra pendengar panca indra penglihat dari kelahiran. Syurutu sihati sholati utawi iki iku mertelakakan pirang-pirang syarat sahe sholat. Yustaratu li sihati sholat toharatul aqdo dan saratakan kadue sahe sholat. Toharatul aqdo apa siji sucine anggota badan minal hadasil akbar wal asgor saking hadas gede lan hadas cilik al hadasul akbar mayujibul gusla utawi aran hadas akbar maiku perkara maiku barang yuji bukang wajibaken ya ma al gusla ing adus wal hadasul asgoru ma yujibul wudu'a lan utawi aran hadas asgor ma yujibu iku barang kang wajibaken ya ma al wudu'a ing wudu toharatul badan wasaubi wal makan lan syarat asai sholat nomor kali toharatul badan sucine badan wasaubi lan sucine pakaian sucine panganggo atawa saub dodot wal makan lan sucine panggonan minan najasati saking perkara sifat-sifat najis satrul aurat disaratakan syarat sahe sholat satrul aurat nomor telu nutupi aurat wahyalan utawiya satrul aurat ma baina surrati warrukbati minar rajuli iku barang iga antarane bujal warrukbati lan antarane tetengkul minar rajuli saking wong lanang wa ma ada lan iku barang ada kang nyeliani igayama alwajha ing rerai wal kafaini lan epek-epek roro minal marati saking uang wadon duhulul wakti yakinan audhonan duhulul wakti syarat usai sholat sing nomor papat manjinge waktu yakinan kelawan yakin pil kurbi audhonan atawa kelawan seolah-olah kelawan nyana pil bukdi onon pil bukdi saking negara Mekah lamun yakinan kudu ni anane sholate ning negara Mekah harus yakin salah dulul wakti iga yakinan manjinge waktu iga yakinan kelawan yakin audhonan atawa kelawan don istiqbalul kiblat kudune meyakinan pil kurbi audhonan pil bukti ada baik kudune disaratakan saya sholat syarat saya sholat nomor 5 istiqbalul kiblati iga istiqbalul kiblati madepe
ngadep kiblat kelawan yakin ing dalem tempat sing parek tegese ning Mekah aldonan atawa seolah-olah nyangka-nyangka lamun adoh saking negara Mekah. Maripatu kaifiyati salat. Syarat asai salat sing nomor 6 puniko makrifatu ngeweruhi kaifiyati salat pertingkah salat. Hikmatu satril aurati wastikbalil kiblati fi salat. Utawi iki iku hikmah. Hikmah nutupi aurat lan ngadep kiblat ing dalem jero salat. Innal walada ida arada ayadhhaba li muqabalati ustadin min asatidati. Setune al walad anak ida arada iku tatkala ngarepaken gaya walad ayadhhaba ing arep yenta lumaku gaya si walad li muqabalati lunga-lunga maring menghadap ustad, menghadap gurune min asatidati saking pirang-pirang asatidah kira-kira guru-guru wadone si walad ijtada mangka sungguh-sungguh ya si walad bi ayu jamila nafsahu ing dalam arep yenta iga dedang dan iga ya si walad ing dalam arep yenta dedang dan ya si walad nafsahu ing deweke si walad wayal basulan arep wayal basalan dalam arep yenta ngenggo iga ya si walad aksana siabi ing luwe bagus pakaianane si walad wa hualan utawi si walad bis salating dalam salat yaki poe ku bakal meneng igaya walad baina ya dai rabbi antarane arsane pangerane si walad lidzalika karena mengkono-mengkono yakipu baina yadai rabbi la yam bagi lahu ora seyogya ora penting lahu kedua si walad ayakuna uryanan apar pienta anaya si walad uryanan iku wawuda naam semuhun la yam bagi iga lahu ayakuna uryanan inna dzalika setune mengkono-mengkono uryanan salat beberigil su'u adabin iku iga alane adab su'u adabin iku alane adab ma'allahi serta Allah azza wa jalla innal kiblata setuhune ngadep kiblat allati tatawajjahu ilaiha tangadep iga sira ilaiha maring kiblat ya utawi iya iku utawi kiblat al-ka'batu iku maknane ka'bah allati azzamaha Allah kang sampun ngagungaken ha ing kiblat atawa ha ing ka'bah Allahu sapa Allah wa ja'ala ha lan wis ngedadikaken ya Allah ha ing ka'bah ha ing kiblat min sya'airil Islam saking tanda-tanda Islam wa yahujjuha alapun minal muslimin kullasanatin lan pada haji pada ibadah haji iga ha ing ka'bah alapun sapa apa pirang-pirang ewu minal muslimin saking wong muslim kabeh minal muslimin saking wong muslim kabeh wong muslim akeh kulasanatin ing dalam setiap-tiap tahun taifina halekang pada tawaf kabeh haulahu ing dalam seider-idere Ka'bah lihadza karena iki
azzamahallah, Allah mengagungkan Ka'bah. Amaronallah, merentah igana ing kita-kita Allah sapallah. Anna tawajjaha ilaiha, ing arep yen tangadep kita-kita ilaiha maring Ka'bah. Bi sholatina ing dalam sholat kita-kita. Kula yaumin ing dalam setiap-tiap dina. Khomsa marrotin kelawan limang balen. Tadzkiran kerana ngelingaken. Bihurmatiha kelawan memuliakan Ka'bah. Wa uluwi sya'niha lan duhur pertingkahe Ka'bah. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala ing ayat. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Mangka menguasira kabe. Mangka madep sira Muhammad wajhaka ing wajah sira Muhammad. Syatral masjidil haram. Ing lelempenganane masjidil haram. Arkanu sholat. Utawi iki iku. Mertelakakan rukun sholat. Qad arabta kaifiyata sholati teman-teman weruh sira. Ing pertingkai sholat. Wa jami'i a'mali halan. Tata cara sekabehe a'mali. Pira-pira ngamale sholat. Ngelakoni nene sholat. Wa badu tilkal a'mal kurudun. Dan utawi sebagian mengkono-mengkono perbuatan. Perbuatan ing dalam jero sholat. Urudun iku pirang-pirang fardu. La tasihu sholatu bitarkiha. Ora sah apa sholat kelawan. Ninggale purudun. Ninggale fardu. Watu samalan den arani ia purudun. Al arkana ing aran rukun. Wabadu halan utawi sebagianane mengkono-mengkono akmal. Lan utai bagianane tilkal akmal gairu kurudin. Iku dudu pardu. Watu samalan den araniya goer pardu. Asunana ing pirang-pirang sunahe sholat. Ing pira-pira sunah ing dalam sholat. Warkanu sholati salah satang asyara ruknan. Lan utawi pira-pira rukun sholat iku telulas rukune. An-niyatu siji niat. Patanwi mangka niata sira bikolbika kelawan ati sira. Antu sholliya ing arep yenta sholat sira. Fardhadh dhuhri ing fardune dhuhur. Au fardhal asri atawa niat ing fardune asar. Masalan kelawan umpamane. Wa takbiratul ikhram lan kaping do. Takbiratul ikhram wahiyalan utawiya takbiratul ikhram. Antakulai kurapian tang ucapa sira ing lapan Allahu Akbar. Wa yakunu mahalu halan ana apa panggonane takbiratul ikhram. Di awali sholat iku tetap ing dalam. Awali sholat iku tetap ing dalam permulaan sholat. Al-qiyamu ma'al kudroh. La nomor telu rukun salat. Al-qiyamu ngadeg. Ma'al kudrati sertane kuasa. Bi sholatil fardhi ing dalam sholat fardhu. Amaman ajaja anil qiyam. Anapun utawi wong kang apes. Wong kang apes iga yasiman anil qiyam. Wong kang uzur yasiman anil qiyam saking qiyam. Sholat mangka sholat yasiman ajaja. Qa'idan hale tingkahe dodok. Rabbul yadaini rukun sholat. Rukun sholat nomor. Nomor kepira. Nomor i. Fa'in ajaja mangkalamun apes yasiman. Anil ku'udi saking lungguh. Sholat mangka sholat yasiman. Mutaji'an hale turun miring. Bain aja jamang kalamun apes iya si wong. Apes saking keturun miring. Sholat mangka sholat iya si wong mustalkian. Hale turu melumah. Qiraatul Fatihah. Utalan ke nomor kepapat.
Qiraatul Fatihah iga nomor papat. Rukun sholat nomor papat Qiraatul Fatihah maca Fatihah bikuli rokatin ing dalam saban-saban rekaat. Illa rekata masbukin angin rekaat. Angin rekaate makmu masbok. Wawalan utawi iya masbok. Lan utawi aran masbok. Manta akhara anil khudur. Iku uang kang ngakhiraken iku wong kang ngari ya si wong saking hadir ma'al imam sertane imam zamanan la yasa'ul fatihah ing dalam zaman kang orang muat iki ya zaman al-fatihah ing maca fatihah ar-ruku'u rukun salat nomor 5 ruku' ma'atu makninah pihi serta tu makninahe pihi dalam ruku wayalan utawiya tu makninah sukunun iku sukun sukunun iku meneng anteng baina harkata ini antarane ga harkata ini usik roro al-i'tidalu ma'atu makninah pihi kaping enam iga rukun sholat uniku iktidal ma'atumakninati serta tumakninah pihiing dalam iktidal pihiing dalam ruku iktidal ya pihiing dalam iktidal as-sujudu rukun salat nomor pitu sujud marrotaini kelawan rong balen ma'atumakninati serta tumakninah pihaing dalam sujudu marrotain alal aqdo sujud-sujud ingatase pira-pira anggota asab'ati kang pepitu ma ingkisyapil jubhati serta nerima iga kebukane jubhat al julus rukun salat nomor 8 puniku julus lungguh baina sajdataini antarane sujud roro ma'atu makninati serta tumakninah anteng bihi ing dalam julus aja sampai ana sing gerak usik-usik pisan tumakninah al julusul akhirah kaping sanga rukun salat puniku julusul akhirah lungguh akhir bawalan utai julusul akhirah allazi yaqubuhu salam iku kang ngiring-ngiringi hu ing allazi assalamu apa uluk salam at-tasyahudu fihi rukun salat nomor 10 puniku tasyahud tahiyat fihi ing dalam julusul akhirah julusul akhir wa aqalluhu lan utawi luih kedik-kedik tasyahud ikulapad at-tahiyatu lillah salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa akmalu lan utawi luih sempurna-sempurnane ga tasyahud iku lapat at-tahiyatul mubarakatus salawatul thayyibatu lillah utawi rahmat pirang-pirang rahmat pira-pira apa penghormatan al-mubarakat al-mubarakat utawi pirang-pirang keberkahan as-salawat al-tayyibat lillah tetap kedua Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah
وأشهد أن محمد رسول الله. Baik. Nomor 11 rukun salat, nomor 11 as-salatu ala nabi, maca selawat ala nabi ngatasé kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tasyahudil akhir. Ing dalam suwi saya maca tasyahud akhir. Senta saya mau ka asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Wa aqallu ala nutailui kedi-kedi ke selawat. Iku lapad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa akmalu ala nutailui sempurna-sempurnane selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iku lapad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. At-taslimatul ula kaping roro kaping rolas rukun salat kaping rolas. At-taslimatul ula puniku uluk salam kang uluk salam al ula uluk salam kang awal. Wa qallu halan utailu kedik-kedik taslimatul ula arah tengen berat. Assalamu alaikum ikulapan assalamu alaikum cukup. Wa akmalu lan utailu sempurna-sempurna nehingga taslimatul ula ikulapan assalamu alaikum warahmatullah marratan kelawan rong balen yaminan ing dalam arah tengen wasyimalan lan ing dalam arah kiwe. Tartibul arkan kaping telulas rukun salat puniku tartib tartibe pirang-pirang rukun salat kama dzakarna kang olehe kang kaya olehe sampun nutur kisun. Oh ingma sunanu sholat utawi kiku mertelakakan kesunahan sholat wa sunanu sholati nau'ani lan utawi pirang-pirang sunah sholat nau'ani ikurong warna al abadu siji sunah abad arani wahya lan utawi aran sunah abad sunanun iku pira-pira sunah ida turikat tatkala den tinggal ia sunah abad tuju baru mangka den tambeli iga ia sunah abad bisujud di sahwi kelawan sujud sahwi sing krorone ga al hayatu sunah hayat arane wahyalan utawi ia sunah hayat allati iku kang la tuju baru ora den tambeli iga ia hayat bisujud sahwi kelawan sujud sahwi ida turikat lamun ditinggale al abadu tawiki ku mertelakaken sunah abad wal abadu syai'an lan utawi sunah abad lan utawi pira-pira abade salat syai'an iku anara rong perkara at-tasyahudul awal siji tahiyat awal ba'da rakaataini saenta serong rakaat fi sholati sulasiyah ing dalem salat kang bangsa telung rakaat war rubaiyah lan salat bangsa rubaiyah patang rakaat al qunutu fi sholati subhi lan kaping do sunah abad puniku kunut fi sholati subhi ing dalam iga salat subuh wa fil witri lan ing dalam salat witir pilayalin nisfisani ing dalam pira-pira bengi taruan kang kapingdo tanggal 16 min syahri ramadhana saking bulan ramadhan khosotan hari tertentu wa mahalluhu lan utawi panggonanane kunut bil iktidal iku tetap ing dalam iktidal minar ruku saking ruku walabdul kunutilan utawi lapad kunut iku lapad Allahumma hdini piman hadait
وعافني في من عافيت وتولني في من توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم Al-hay'atu utawi kiku mertelakaken sunah hay'at. Wa hay'atu sholati lan utawi hay'at sunah hay'ate sholat khomsatan syaroh syai'an iku 15 syai'an perkara. Siji raf'ul yadai, ngangkat tangan roro, kaping roro inda takbiratul ihram, nalikane takbirati. Siji ngangkat tangan roro inda takbiratul ikhram, nalikane takbiratul ikhram. Kaping roro inda ruku. Siji ngangkat tangan roro. Siji ngangkat tangan roro. Nalika pas apa? Inda takbiratul ikhram, siji ngangkat tangan roro iku. Pas ing dalam nalika takbiratul ikhram. Kadua ing dalam nalika ruku. Katilu nalika ngangkat minhu saking ruku keempat indal qiyam nalika berdiri minat tasyahudil awal dari tahiyat awal ya itu angkat tangan roro sing disunahkan pas takbiratul ihram pas nalika ruku pas nelika ngangkat saking ruku, pas nelika ngadeg saking tahiyat awal. Ingat-ingat. Wad'ul yadil yumna alal yusra. Kaping telu kaping roro iga. Sunahai atkuniku ngedokon tangan tengen. Alal yusra numpang ingatase tangan. Iwe kobiton haleka ngegegem. Bikafil yumna kelawan efek-efek tangan tengen. Ku al yusro ing penggelangan tangan kiwe. Wayaj'aluhuma lan ngedadikakan igahuma ingkarone yadil yumna. Ayadil yumna alal yusro al musalli. Sapa wong kang sholat tahta sodrihi ing dalam sor-sor. Dadane si dadane si musalli anu ya cekelai kini pak kau ku al yusro efek-efek kita iki efek-efek tangan tengen nyekel ing dokone ning kesor-sor dad dada doa ul ibtitai lan kaping sunangai at kaping telu doaul ibtidah doa ibtidah doa ibtidah iga doa ibtidah sunah pada takbiratul ihram ing dalam seise takbiratul ihram binawe kelawan umpamane doa ibtidah doane bremen lapat iga doa ibtita pada takbiratul ihram sentase takbiratul ihram binawe kelawan umpamane doa ibtita lapat wajah tuwajhiya lilladzi fatara samawati wal ardha hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin
kaping papate sunah hayat al isti'adzah maca ngejaluk penglindung wal abdalan utawi luih utamane isti'adzah iku lapan a'udzu billahi minasyaitonir rajim lan sunah hayat nomor 5 wa qaulu amin maca amin ba'dal fatihah ing dalam suwise fatihah lan sunah hayat sing nomor 6 wa qiraatu suratin baca surat ba'dal fatihah santase baca fatihah gah lil imami wal munfarid khusus kanggo si imam lan kanggo si salat dewekan illa fi raka'ati salisati warabi'ah angin ing dalam rakaat kang kaping telulan kaping papat aja baca surat wal jahru fil qiraat lan kaping pitu sunah hayat jahru maca bedas fil qiraati ing dalam membaca-baca fil qiraati ing dalam maca Qur'ani fi salati subhi ing dalam salat subuh wa fil jum'at lan ing dalam salat jum'at wa fil aidi la wa fil idaini lan ing dalam salat idroro wa fil rakatainil ulayaini lan ing dalam rakaat roro kang awal karone minal maghrib saking salat maghrib wal isya ilan salat isya wa fit tarawih lan ing dalam salat tarawih wa witri ramadan lan ing dalam salat witir bulan Ramadan wal israru bima ada dalika lan utawi iga maca alon bima iku barang ada kang nyeliani ya barang dalika ing mengkono-mengkono kabeh salat subuh Jumat idain terus kabeh maghrib isya raweh witir at takbiru sunah hayat sing nomor 8 puniku takbir ay qiraatu Allahu Akbar lil intiqal maca Allahu Akbar maca takbir lil intiqal kadue iga karena nerima ngali karena nerima ngali min ruknin saking siji rukun ila akhara maring rukun kang weweneh bojen maring rukun kang weweneh jadi disebut teh takbiratul intiqal kaping sanga sunah hayat qaulu sami Allahu liman hamidah maca iga ngucap lapad sami Allahu liman hamidah indar rabbi minar ruku nalika tangi minar ruku saking ruku sumaya kulum kemudian mangka kari-kari iga yakulu ngucap iya siwong asnal iktidal ing dalam tengah-tengah iktidal ngucap-ngucap ing lapad rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du atasbihu kaping 10 sunah hayat baca tasbih qiraatu subhana rabbiyal azim wa bihamdi nyatane membaca lapad subhana rabbiyal azim wa bihamdi pirang balen salasan kelawan telung balen biruku ing dalam ruku subhana rabbiyal a'la wa bihamdi lan iga maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi salasan kelawan telung balen bis sujud ing dalam jero sujud wa wada'ul yadaini sunah hayat sing nomor 11 wada'ul yadaini ngedokon tangan roro alal pahidain ingatase pupu roro bil julusing dalam waktu lunggu yang syuru kang ngegelar iga ya si wong asobi al yusro ing pira-pira jeriji-jeriji tangan kiwe wayak bidulan ngegegem ya siwok asobi al yumna ing
tangan iga asabi al-yumna ing pira-pira iga jeriji-jeriji tangan tengen bila sababata angin penuduh sing yang syuruh mah penuduh doang, ngegelar mah penuduh doang. Bayu syiru biha mangka bakal ngeisyarahakan ya si uang biha kelawan iku sababah penuduh inda kau lihit nelika pas ngucapakan nek si uang ing lapat illallah iku diang diangkat ngeisyarahakan juga al-ibtirasyu fi jamil jalasati sunah hayat sing nomor 12 sunah hayat sing kaping 12 al-ibtiras lunggu ibtirasy fi jamil jalasati ing dalam seku wa behe pirang-pirang lunggu wa walan utaya ibtiras ayat jelis asyaksu ikwarab yenta lunggu asyaksu sapa uang suwiji jumeng kerengan ala qabil yusra numpang lunggu heiku numpang ingatase kekiong sikil kiwe ala qabil yusra ingatase kekiong sikil kiwe ja'ilana le ngedadikakan niga dohronga ngedadikakan ing gegere qabil yusra ing gegere yusra lil ardi ngedadikakan maring bumi wayan si balan majegakan ya si wong lan majegakan ya si saksu kodamahul yumna ing delamakane si saksu kang sikil tengen waya to'a lan ngedokon ya si saksu atropa sobi'iha ing pira-pira pucuk-pucuk jerijine yumna pucuk-pucuk jerijine yumna alal ardi ingatase bumi at-tawarruku fil jalsatil akhirah kaping 13 sunah hayat puniku lungguh tawarruk fil jalsatil akhirah ing dalam lungguh akhir wa huwa lan utawi ya tawarruk mislul ibtirasyikum pamane ibtiras ila angin iga annal musalliya setune wong kang salat yukhriju iku ngetukaken iga ya si musalli ya sarahu ing sikil kiwene si musalli min jati yaminihi saking arah sike saking arah tengene musalli wayul siko lan nempelaken ya si musalli warikahu ing bebokongi si musalli bil ardi nempelakan petemu kelawan bumi apa sih mengkona tawaruk lunggu tawaruk mah gona tahiyat akhir gona pas ngebaca tahiyat akhir atas lima tusani aiga kaping 14 sunah hayat taslimatu saniyah uluk salam kang kaping do kang sebelah iwe al khusyu sunang ayat kang kaping lima al khusyu puniku kudu khusyu di sholati ing dalam jero sholat wawalan utawi khusyu ayuk diro syakju ikwar pientai gayuk diro ngahadirakan asyaktu sapa si sakhas di kolbihi ing dalam atine si sakhas bikolbi ing dalam gerentes atine si sakhas makna mak sing aran khusu mega ing makna ngegerentes siga kudu dihadirakan makna-makna ne ma apa-apa makna ne barang kang ngucapaken ya si saksuhu ing ma bilisani kelawan lisane si saksu lisan iga ngucap bismillahirrahmanirrahim ati pun memaknai bismil bismillah ya alhamdulillahirrabbilalamin ati ngemaknani makna alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim lisan ngomong atine memaknai arrahmanirrahim Ar-Rahmanir-Rahim. Terus. Subhana Rabbiyal Azim.
lisane atine ngemaknani subhana rabbiyal azim babe iku sing aran khusyuk terus ning aran salatku mengkonon niga. Wa qala Allah taala lan ngendika sapa Allah taala ing lapat qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Qad aflahal mu'minun, teman-teman nika dadi bahagia, dadi sukses, dadi bejo, dadi bahagia al mukminun. Sapa wong mukmin kabe? Siapa wong mukmin ing kono sing bahagia, sing dadi sukses, sing dadi bahagia iku? Alladzina hum fi salatim, nyatane ga wong akeh hum utawi si alladzina fi salatim ing dalam salate alladzina khashi'un iku pada khusyuk kabe. Khashi'un iku pada khusyuk kabe. Sunanu salati qabla dukhul biha, wallahu a'lamu bisawab. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa mu'abadi minal fitani.